Lha saiki iki sidone piye tere? Nganu lek. Piye yo? Nganu. Piye yo? Ah, piye kok pitik. Wis, kowe menengo. Ngene lek. Wis sampean gelem ora tampa THR? Nah, gelem gak apa-apa. Yo gelem. Wis, Ya iki sakmene iki. sakmene tok. Wis saru sisan kuwi. Allah ngertinan muni kuwi yeng. Wis apa wis. Mayan kono ki nyandangi Anis. Piye? Tak piye-piye lek piye kok pitik kowe iki. Wis menengo. Keak tok.